enten nono utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati yuda ningrat. Sasampunipun ingkang putra pun cakraningrat jumeneng adipati wonten ing Munoreh, kula tansah nyuwun pangestu wonten ing ngarsa dalem. Mugi-mugi anggen kula jumeneng wonten ing Katipaten Munoreh menika tansah pinayungan dening Gusti ing Maha Kawasa Ibu. Ya nggih, pun Ibu uga tansah nyuwun marang ngarsaning Gusti muga-muga anggonira madhek ana ing Munoreh iki langgeng wicaksana lan tansah kanggo warga ing Munoreh kene supaya tentrem ayem. Aja nganti jeneng sira nulat marang kadhangira pun yudaning radya nggir. Ibu tansah ngampi-ngampingi jeneng sira. Inggih. Ibu go tansah mengestoni lan dongaake nggih. Ibu ayem tentrem kok ana ing kene. Nanging sanadyan ana kene ayem tentrem dikepiye yudaning rat uga kadang tuwa. Mula ibu uga tansah menggalihake kadang mungkin muga-muga si yudaning rat kadang tuwa bisa bali ana ing kawicaksanan minangka jejering adipati ya nggih. Inggih. Inggih Ibu. Sanadyan to ingkang putra pun cakraning rat ugi tansah kemutan dhateng Kang Mas Dipati yudaning rat. Kepengin sanget Jeporo kalian Munoreh menika manunggal tetunggalan kados dene rumiyin. Kula menika putranipun Ibu, Kakang yudaning rat ugi putranipun Ibu. Nanging badhe kados pundi tasih rumaos wang-wang raosing manah kula menawi midhangetaken unjuk atiripun para kawula ingkang sampun paring pangandikan utawi matur bilih Jeporo menika kawontenanipun saya bosah basah pranatanipun menika sangsaya gegirisi para kawula kathah ing sami nandhang kasangsayan. Ya nah, menika dadi penggalihipun Ibu nggih. Nggih. Kula aturi semene sawetara nggih Ibu. Ya nggih. Kakang tumenggung wersaya wonten diwalang kang adhawuh Kanjeng Adipati. Wis sawetara ingsun jumeneng ana ing Kadipaten lan akeh para panggawa pangembating praja kang padha nindakake wajib. Sira ingkang ingsun dawuhi mangreh para kawula nara praja ingsun daya-daya pengin mundhut aturira. Kepiye? Kepiye padha tumata pranatan ing Kadipaten Munoreh? Nggih, kepareng kula badhe unjuk atur bilih kawontenan para kawula ing Kadipaten Munoreh
sak menika sampun saya-saya kabeh. Amargi menapa? Ing saderengipun panjenengan dalem jumeneng wonten ing Kadipaten Menoreh. Lemah-lemah ing tlatah Menoreh menika sami nela. Lajeng awit saking mundi dawuh pangandika nan dalem. Kula lan para nayaka tuwin sentana ing Kadipaten Menoreh sami mangun bendungan-bendungan enggal ingkang andadosaken saben-saben wonten ing tlatah Menoreh saged nuwuhaken ulupametu ingkang sae. Lan malih wonten ing tlatah Kadipaten wewangunan sampun kawangun kanthi endah boten wonten kawula ingkang cecingrangan. Karepu para kawula cilik ora ono sing padha kekurangan. Inggih boten wonten. Syukur. Syukur yen ngono. Lan samengko aku pengin undut unjuk ature Rongga Sempali. Piye Rongga Sempali? Iki parang matur wonten ngerso dalem. Adipati wonten Manoreh, wonten sanes Adipati Cakraningrat. Kayuwanan wonten Manoreh menika para prajurit sami siaga ing gati sawega ing diri. Ya. Mboten wonten ingkang nguciwani. Menawi to sewanci-wanci panjenengan dalem dawuh dateng kula utawi wonten payo-payo wonten Kadipaten Manoreh wis panjenengan dalem kula aturi lenggah ingkang prayu. Ya. Ngene malah miturut ature prajurit pangisepan ngandhakake kalamun akeh para kawula sing saka Jepara kuwi padha ngungsi ana ing Manoreh. Panjenengan lan pawarta ingkang kula tampi. Leres. Kakang Patih Maudara kelawan Nyai Maudara dipun lebetaken pakunjaran dening Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Patih Maudara dilebokake pakunjaran. Nggih. Perkarane banjur apa kowe mangerteni ora? Kakang. Babakan menika kula mboten ngamuningani awit palapuranipun nembe kewala Kanjeng Adipati. Yen ngono pancen Kakang Yudhaningrat kuwi saya ngombro-ombro tumindake. Sanadyan to saiki ing Kadipaten Menoreh padha makmur panguripane. Nanging yen to Jepara kaya mangkono isih sedih rasane atiku. Muga-muga mengko kaon kahanan ingkang dumating Jepara kuwi endang kok. Lan aku ngerti. Kowe ngerti sing jenenge Kertiwindu to? Nggih, kowe mangertos. Ya kae. Manungsa sing gawene ucuk-ucuk kawan Kang Mas Dipati Yudhaningrat. Leres aturipun jenengan dalem pomo aku dhewe ketemu kawan Kertiwindu mbok menawa pidana gedhe kang bakal tak tumrapake marang dhewe. Parwo kula badhe matur kang sapa kae? Menggung ngursaya. Nggih. Paduri muningo kula prajurit panamping sampun mangertosi barisaning kathah bergodo saking prajurit Jepara sampun ngepung wonten tapel wates Kadipaten Manoreh mekaten atur kula nyuwun pamit siaga gati. Adi Rongga Sempali kula matur dawuh isi ana laku lan siagakno para prajurit ing Kadipaten Manoreh kaya aturmu mau mekaten. Yo parang kula nyuwun pamit nyun tambangi mengistu warsaya Adipati pancen ora kena dirasani tumindake Kang Mas Dipati Yudhaningrat samengko malah wis utusan ngraboso ing Kadipaten Menoreh mulo Kang Soko kuwi aja wedi kangelan ayo pandeganono nyun tambahi pangestu Kanjeng Adipati kula nyun pamit. Ibu kok pamit sumugih sekecok wonten ing Kadipaten. Thank you.
Seneng iso mateni wong pirang-pirang. Hei, peti pintu. Ye, salangan. Mergo goro-goro cangkemmu. Wong Jepara lan Menoreh sing kudune rukun dadi dredah dadi paswayan nganti kaya ngene. Lah kok ora ngopo-ngopo aku gur ngopo-ngopo enek kok malah mbok salah. Opone? Mbok anggap aku ora ngerti kowe. Ora ngerti bapak-bapak ya pancen kowe iki ora ngerti. Yen ora guru-guru pokal gawemu. Kanjeng Adipati Yudhane Ngrat ora bakal tu mintakang kaya ngene. Alah sing kandha sapa? Asu nyatane kaya ngene sing kandha sapa? Anding panguwasa ya sak karepe. Kowe wuta wewe. Wuta melek mlolok ngene wuta. Nek kowe iki melek sawangen. Lah ya kan sing mati ni kowe kok. Eh, ngerti yo. Piye? Dina iki aku ngundi dawuh Kanjeng Adipati Cakraningrat yen to aku kon nugil kulo. Ah, kaya cacing. Ah cacing kowe dikitak kloget aku kon meneng. Ya wani to le. Yo. Aku yo tilas prajurite. Ayo. Masu. Maju lo. Se. Pasot. Wes. Ayo. Owahnimu komburi. Akamburi wong kowe tak gebok mungker ya kena. Ora apa-apa. Ora apa-apa no. Popoe ora no. Loh. Isa wani? Wani. Ayo, prajurit kok ora wani padake kowe. Kowe wani. Loh. Ketiban bindiku remuk raimu. Ayo, maju. Iya, ayo. Wes. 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 Maju. Se. Kowe lice. Agamanmu karo gaman kowe dawa gamanmu. Ya kowe menang. Karmu we. Ijal gaman nek wani. Ah dawa gamanmu ya aku kalah biasa. Ah ngono ijal. Engko nek dawa gonku menang gonku. Aduh. Iki jalan jare ora. Oh sukun. Ya. Aduh. Budi. Banyak aku kenek, Le. Engko ra iso nyabeg omah iki. Rono. Wes. Ucu. Was. Gamanku dawa kok yo jek kena iki piye? Ah tak tinggal mlayu kowe. Mlayu. Waduh. Se Mas. Se Mas. Nggih. Kowe rono aja kroyokan nek wani aja kroyokan. Arep siji-siji. Lah satriya kok. Ayo pilih aku to, Kang Mas. Lah satriya yo aja kroyokan. Iya saiki, clear. Iki. Ora. Pilih aku. Aku aja cedak-cedak kowe rono. Oh, prajurit ora wani gelut. Lah kowe kok nglipe aku. Iya. Tak prese. Wes, ha. Wes. Was. Wes. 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 Aduh. Aduh. Se. Wong iki nek nggawa gaman karo wong sing ora nggawa gaman iki ana pranatan. Ora kena dipateni. Pranatan sapa perang ini kalah karo menang. Nek kan aku wis ora nggawa gaman. Ora iso, wong sing rusak pranatan dapuranmu. Aja enek keris, Dik. Ayo. Tono plandelmu. Ini iki cendhak iki. Ayo wani ora. Aduh. Ayo kene situ. Aku cendhak. Os. Wut. Aduh. Ora kena. Ora kena wong karo nggawa ora gaman karo. Ora. Dadi sekseni kawula Jepara karo kawula Menoreh. Apa? Wong nek kaya kowe iki apik pentuke ae. Waduh. Waduh. Aduh. Hai. Thank you.
pinter kowe jagrane ngerat. Wis ngerek gendira. Tandane kowe bakal perang wani karo yudane ngerat. Anggep napa kowe? Kang Mas Yudane ngerat. Nggih. Yen tenanipun ngaten cakrane ngerat menawa bekti dateng Kadang Werda nggih panjenengan. Nanging jebul wong tuwa ora kena dibekteni. Ora kena kanggo patuladan. Tumindake sawiyah uyah ngawur ngawu gawar. Daniel. Wonten menapa? Tak dadaki. Tak blakake ana kirim. Tenane. Pancen aku ngarepake menone. Tak blenget tadi siji karo jepor ada di. Sampun kula temoho pancen mekaten. Kula sampun ngertos. Wiwit nalika pisanan panjenengan sarujuk menawi kula jumeneng adipati wonten menoreh menika aku wis ngerti yudaning rat. Yen to mangkono temtokake. Ing kene. Mantemen. Kawula saka menoreh. Aku kudu melu cawe-cawe. Sababe? Kok kowe melu cawe-cawe? Aku ora trima tanah wutah getihku dienggo wong jagjakan wong wengis kaya kowe. Dudu prajurit. Wewani. Aku wani. Aku ora bakal mundur sadurunge kowe ketekan patimu. Cobanen.
Dadi kowe api-api dadi wong lanang. Kowe arep wani karo adipatimu. Saiki yen to kowe ora teluk mati tak sembadani. Manut lu manut. Nggih. Kowe iki sak pungkurku tak rasani, tak rewangi aku ki mati kowe. Bot-bote aku ki tresno karo kowe. Sik tak lepani sik semuk. Piye? Panjenengan tresno kalih kula? Sik kira-kira ki ning kene rada suwe dadi sing mati ki rada cucuk. Piye? Ki neng kene iki guru anane guru wong loro tok aku karo kowe. Dadi rasa isin to. Kowe umpama tak muktekake dadi garwaku Prameswari. Piye? Lah panjenengan iku tresno kalih kula saestu. Piye? Saestu tresno kalih kula. Lho piye to? Tare wangi kowe ribut-ribut iki aku tresno karo kowe kok kepiye to, Pak? Ya. Lho piye? Menawi mengatakan kula kersa kapundhut garwa. Kowe gelem. Oh, wong ayu, wong ayu. Pancen aku tresno tenan karo tak moko. Monggo kula atur remut. Monggo Kang Mas. Sesarengan kalian niki ngrayi. Manunggal tunggalan antawisipun menorah kalian jepara Kang Mas. Monggo. Tak aturi wungu Kang Mas. Kang Mas yutane ngrat. Kang Mas. Biar sakrane. Terus putih. Wong wis dadi pesine Kang Mas. Ati kaya ngati kok ora tindak bijaksana. Kakang Wersoyo. Nggih. Timbalan dawuh Kanjeng Adipati. Ayo ruktinen Kang Astyaningrat. Nggih. Rongga Sepali. Kene. Diku mlebu. Pramesti. Pramesti. Yen ora kleru. Kowe putrane papan. Putra. Patih. Nggih. Laras. Sanadyan tata gelar kowe smerjaya Kang Mas Dipati Udaningrat. Nanging ewa semono ndak lilakake jalaran saka tumindake pancen kaya mangkono. Aku menongkok kadang sing luwih nom prihatin marang tumindake Kakang Dipati. Nah ini pun nulis dari pesten dewek iku kudu tumekaning prayo. Mula Kang Sokwi, Kakang Wersoyo. Ih, Kanjeng Adipati. Rongga Sempali. Ih, Dawuh Talep. Ibu Kanjeng Dipati. Iya, oke.
sineksen para prajurit ing sami jebabak depani lemah ingin sami sabelo marang teking kautaman ing wanci menika kula badhe prasetyo badhe madhek adipati wonten ing Jepara ananging kanthi swasana ingkang ayem tentrem mugi-mugi sadaya tumindak ingkang boten sae sadaya pakarti ingkang nalisir saking anggere kautaman sanadyan to beda warna beda bangsa beda nusa kaya padha manunggal tunggalan saking kaluputan kapan dening sampeyan pangaksana